luwe man rangga luwe man Baran kula nyuwun pangapunten dhateng dika keman awit kula damel geger megari maja kuwit keman sebab musababipun Ratu Cidra janji keman Kumbaran paring dawuh man nanti kowe gawe geger ana ing Majapahit kowe matur kawan pun paman yen Ratu ana ing Majapahit Cidra ing janji perkarane opo bar nalika kula iso mateni Kebo Marcrewet janjerane Juwita Ratu Kecaka Tewuwu sakniki kula nagih janji piyambake kok boten gelem kali kula aku biyen yo tau ganteng kok yoyon nggih lho lae aku biyen yo wong bangek nggih lho lae bareng iki kok aku kok emo yoyon ya nggih lho lae Baran paling dawuh man yen kowe nagih janji perkara rikala semono kowe mupu Giripatembaya nggih man rikala ana ing Kabupaten Grati kowe kang kagungan sayembara dudu Juwita Ratu Kencana Wungu nanging Gusti Prabu Prabu Bromatunjung ing Majapahit man iya pun dadi tekade kula nggih yoyon ya nggih lho lae Lamat disampene itu ngakai dhewe. Iki raja jeglongne tukang panggung. Iki raja ngerokne. Kelae nek jeglong sesuk iso RS yo. Kepajangane kono lho lae. Nek kesepet iku mesti lara lho lae. Sing lara. Baran Paling dawuh ngertenono anggonmu gawe geger ning Majapahit pun paman Pirangga Duta Pirangga Senopati saka ing Majapahit ngendhakake pakartimu kula semanten ugi man kula dhewe kademan lek kula ora iso bango luwih becik kelalu kula kejaman nggih kula boten iso bango kata-kata wungu lalu kula yen kejam isira pun paman tak kira jeneng sira ora bakal kelakon Daud Kencana Wungu kula diurungake pakartimu kang kaya ngono kula boten gelem nglangeni kowe ora gelem nglanen kowe ora gelem nglanen Baran ora teges pun paman tegel kawan kowe iki ora untuk kowe isih apa ora yon wong cangkem kok disikon ilang setunggal lae untuk putra ije lapon Mas cacing juga gak mogel kula menungso king nopo paman tegel jotos dateng kula Baran nggih semono baku aku pinangka Senopati saka ing Majapahit saka kang bakal menggang pratan ora ing Majapahit paman dhewe kabat rampungi kowe Baran sira iki wong apa Hey!
lurahe. 110 ae kok rekasane ngene. 110 jenengan 350 lurahe. Kula niki mung 75 ya ngene wae. Angkutan weteng karo bokong. Ya, yun. Nggih lurahe. Paman Rangga luwe wong sekri Mahabara ya yun. Sampun wareg lurahe. Tangengan glamun yen sira bisa ngalake yun. Nggih lurahe. Duwe pusaka Kyai Songsong Tunggul Naga yun. Mulai papan kene yun. Iki dipateni. Ben ketok seri. Iki udah mati. Serine ketok ke abang. Nggih lurahe. Wah, Tak panai Kyai Songsong Tunggul Naga ya yun. nggih lurahe. Atos lurahe. Saat yati ya yun. Nggih. Ayo, tanggap tutukan berantaukan pun papan. Ayo, yen pancen ku perwiwu, maju tetong melayu. Lawan! Ayo, bareng. Ayo. Tanpa ora kurtis. Ora apa loro. Wong sepati, sing hati-hati wong sepati. Sing hati-hati wong sepati. Sing hati-hati. Sing hati-hati wong sepati. Wong sopan. Wong sepati. Kowe bukan biasa. Iki kudu perkaramu wong sepati. Kowe bali ana ing kutan. Akal tak golek pantiso. Kuat-kuat akeh. Kuat-kuat. Kula boten kuat. Wong sepati. Wong sopan. Ya. Kowe temukan. Kowe iku kang biasa. Nganti prilakake Pak. Amarga belani marang ratu. Wong sopan. Aku Kanthi kowe meleng marang bojo. Isih nganggo jeponang jabah. Kok menawa ing besok elare bakal kok paring itu. Sri Uning. Wong sobat senajan kena ngabdi nanging wis berwakai satri. Wong sobat besok menapa nggo pangeling-eling. Kowe pahlawane bangsa, kowe pahlawane negara wong sobat. Para gambaran kuwi mandek, ayo mandek.
Thank